Bilang itu dipun mengurus saking panyuwun pun sampun ngantos andhedar rubi tersengkolo malah aparingo terahayo sampai kali pun inggih menika wujudaken gumorong ing karso inggih menika kancanipun ananda baril kalian sudah setiawan sampai pamanutur bapak sakar suami ngajak kanya tanpun langsatek golong atem bilang pun ingurit manggolongo cipto roso bukti lang karso mendali kakak ingin kontrol dia obat bakal ingin hawa nafsu angkoro tumuju marang murid ingkang mulia lang sangkoro yun pandungan pun kami setentuk bahwa sesungguh itu sepuluh seorang sadar yang kakak Tuhan yang dihukum sepuluh Dalam abang suci, kondo sari soho pisang ayu menikah sang perukang di temui ono leluhur itu ananda baril kalian indah setiawati ingkang sampun sumari saya ingin leluhur saking estri ugi leluhur saking jalan ingin leluhur jalan estri sepuan yang ageng alit ingkang terimata utawi kang bodoh terimata milanipun dipun memulai saking panju itu ugi tetap saya ingin panggak sampai dan moro-moro kowe kata seluruh alam bulan ini tak salah hayu widodo nyuwun pandungan pun pangestun pun para sesepuh di sepuh soho sadaran ingkang katuran ingin di sedoyo dok sanak banyak ngumpulin datang sanak banyak kasih ini ingkang kita bakal bandar perkalusan ini ingkang mandir ngotor ingin bersekawan kansal ingkang ngotor tengah nop ingkang ngumpulin itu kemarin edanya ngilangimu dibuat ngumpulin saking panjur pun sabun ngantos angkit tak rugi kosong polo datang anak dan baril kalian sudah setiawati malah anjang kuno yang kami wujudkan pun asal polo tentun tak perlu nyawasi dahak memulih datang polo dongkol polo tetek kopi pretis saking kanil pangilos dari mau dukun memulih saking panjur pun sabun ngantos akan pun kawin datang anak dan baril kalian sudah setiawati kalau-kalau engkang sampun dumawak mungkin gantoso engkang ikut mendapat ini engkang derek dumawak timulak maring kersani gusti Allah lantan sah pinaringan seger kewarasan panjang umur nyuwun pandungan pun pangestun pun para sesepuh bini sepuh selesai dari engkang katuran tinggi di sedoyo dengan api petang itu nyumrapi datang wahyu sekalian engkang petang saking ramai pun engkang api saking ibu-ibu untuk semerapi wahyu ingkang wujud kados dinipun ananda baril kalian indah setiawati mugi tansah pinaringan rahayu wujud kalis ing sedayaning ing sambikala jenang baru-baru sampun kangge pemulih sadaripun ananda baril kalian indah setiawati ingkang tunggil pertapan kepiyar siji panggenan kakange barep adi wakil inggih menika ingkang sinebat kakang kawah adi ari-ari bilangipun dipun memulih saking panjenenganipun mugi satu posai ing pangkat satu atas wonten al satu poin pangkat dengan sepolo kang perlu kakil bulak sekatelu gitu sepolo ingkang sampun dumawah mugi gusti Allah kerso aparing pangapunten dene ingkang dereng dumawah mugi gusti Allah kerso anyah dene kersanipun malah aparing terahayu dan sambil sepolo nyuwun pandungan pun kang istunipun para sesepuh tuli sepuh sosok dereng pangkaturan ing mugi sepolo ucap pintu wujudakan panyun mugi-mugi punang jabang bayi ingkang metoko wonten ing Pulau Karbo inggih menika ingkang dipun kakandhut dening Mega Setiawati sejeta sampurna ing lahir batinipun ing akhiripun mangke dados sopyan ingkang utami boten kekirangan sabun kali menika dening boten segara kok wujudakan panyun mugi-mugi suwanti-wanti punang jabang bayi badhe cetar saking tetapan Pulau Karbo tumur datang kanto koto sampun ngantos mayang tumuli lepas katus diri lepasin botol saking sedoto boten kirang sabtu dan menopo nyucuk ingkang dipun lahirakan ugi nyucuk ingkang lahirakan nyur bandungan pun pangestun pun poro sesukuh diri sepuluh soho sadar ingkang katuran ingkri di sepuluh sekar setaman sabtu kanggih nyirang tubuh nyabun dulu ingkir menikul tubuh pun Bapak Aris Munandar kalian Ahmad Julaiti ingkang wujud katos dinipun ananda garing kalian indah setiawati dipun siram saking panyuripun sageta ijo ruyu-ruyu katos sanggar katos diri sanggar wayingin dipun sungging nanti sekar joyo-joyo
Mulyo Samadiko ngantos sang lamin itu lan mugi tansah pinaringan seger kewarasan panjang umur gangsal lapang rejekine adung ayem tentrem rumah tangga rahayu wilujeng mulyo sentosa lan raharjo rahayu wilujeng kang tinemu bodo lan bejo kang teko yen panjenenganipun pangestunipun para sesepuh pinisipun saha sadherek kang kagungan ing griya sedaya wontenipun taun karang pucak wujudaken panjenenganipun Linda Setiawati bilih wonten kalepatan pun dhateng guru rakyatipun dhateng tiyang sepahipun dhateng sadherekipun sepulangen saha kangge tepali mugi sedaya wawuh samiya kasaring samudra pangkat sami Bintang biru sambut bumi, titiwati untuk anglairakan jabang bayi, kali soling sedaya yang sambil kolo. Lalu dibusulah tansah apa yang seger kewarasan, tilebih lo sedaya yang sesati. Yo bantungan pun pangestur pun poro sesepul bini sepul soho sadar yang kakaturan, ingin di sedoyo. Mugi-mugi sedoyo wawu tansah pinaringan rahayu, dodol yang sambil kolo. Lalu dibusulah tansah apa yang terahayun, Raharjo kasukunan kagungan saha kekalan tingkat ingkang kawatu-watu kagem kita sedaya wabil khusus dumateng ananda kail kalian Linda Setiawati ala hadihin niyati soleha bintu ta'ala bisa fatrah sallallahu alaihi wasallam bin barakati al-fatiha alhamdulillah syaitat wadim sunnah alhamdulillah rabbil alamin rahmatullahi wabarakatuh إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
sampai genteng habis. Aku. Ini. Anjir. Ini ngapain mau? Asal ini kita.
Ya, keras ya, struk menurut.
Langsung. Dibalik. Satu kali keras no. Ya weh, enggak apa-apa. Serot. Yang merah tuh boleh. Le. Enggak boleh, enggak boleh.